Watahira guntur tarung purnang menang nang cipta indra katong sang Brahma raja uruping geni mengalam-alam wah keparat wong kayangan Sabta Pertala kaya-kaya awas kanane ora ana tengoroh apa-apa wah nyegat lakune Tumenggung Wingsantara iki sapa iki sakruku ana kayangan Sabta Pertala iku mung rong perkala yang Ananta buka karo Raden Nagatapala wah iya telu karo Ni Dewi Nagagini wong telu tok marane lah kok iki ana maneh iki sana sapa kang dadi dasa namamu wani ngalang-ngalangi lakune Tumenggung Wingsantara ira dialah kon ngomongmu bentak-bentak kaya wong gurak manuk apa mbok kira kon dhewe sing lanang wah lah banjur kanane kon sapa aku durung tau tepung karo winginane aku rene gak ono saiki kok ono iya yen durung tepung marang wong kaya aku ya aku putraning Rama Hananta Buga sing angka 3 lho duwe anak maneh kanane ku pira wene rek kanane Anta Buga tak tinggal durung sak wulan iki wis duwe anak maneh wah golongane opo rek Anta Buga iki rek yo sak keco-kecamu ngertenono aku Raden Lokanan sing mburi ya aku kena tinembungno Raden Lokeri wah kanan lan kiri durung ngerti marang wong kaya aku iya kon sapa wah agul-aguling negara puser bumi Tumenggung Wingsantara sing mburi iki adiku Tumenggung Naga Arimuka perlune nganakno putri boyongan mula kon sumingkir aja mbok alang-alangi ndak karake kanane Mbah Ayumu Ni Dewi Nagagini dadi garwa pademinipun Prabu Nagapasa cok kuwatir kon dienakno kanane Mbah Ayumu Nagagini dienakno bakal enak kon tala dhisik kon tak kandhani wis bolak-balik ngomong wis bolak-balik kinaweruhan menawa Ni Dewi Nagagini ya Mbak Ayuku iku wis duweni garwa ya Raden Werkudara Panengguk Pandhawa wah masih wis duwe bojo gak apa-apa sing penting bakune Dewi Nagagini saiki kudu dadi garwa-garwaning Prabu Nagapasa wah keparat bubrah pernatan sing sak bener-bener maju legane atiku kongkone gak tak campeng pipimu tinjuk kerat sukman ladialah kon welanganmu kaya mek wong telung perkara wani karo Raden Wingsantara wah ngemping loro benjang pati kan mati mergo aku mana sapi dong
Tumanggung wing Santara kaget ningali pengamuke satriya kekalih Raden Lokanan lan uga Raden Lokeri. Wadyabala puserbumi kang persasat tanpa wicalan 1000 kacacahe. Memangsa jalma kekalih nggih Raden Lokanan lan Lokeri. Kaya-kaya boten mimpang wadyabala puserbumi. Pramila ing mriku kawontenaning Raden Tumanggung wing Santara. Tumanggung wing Santara menika Kapernasudara Anome Prabu Nagapasa. Upami dipetung kelungitan wonten nggih kuda usuk kanan. Ing mriku Sang Raden Tumanggung wing Santara saknalika nindakaken sedhakep asta suku tunggal. Sedhakep aranana kumpul asta tangan suku sikil tunggal nyawiji. Kaya mati-mati ngadeg kanan Raden Winsantara ngrapal aji Wisa Sasra sang rampung rapal aji Wisa Sasra sanalika ngadeg nyet wonten ing madyaning palagan Raden Lokanan Lokeri den sembur kelawan Raden Winsantara luluh dadi banyu balik nang ajal kamulyan.
Sekaring Bahwana langgeng awi genam astunamo sidhem naga tatmala nun kasinggihan Rama gaya-gaya tumrap kananing adimu luh kanan lan luh keri wis tumekaning palastra ya nggih. Lah banjur kaya apa iki Rama mongko karek aku ijen iki Rama. Mula ngene ya. Ayo nalar, ayo akal iki digawe temen-temen. Tumrap kananing pitulunganing dewa wae ora bisa mimpak. Karo adine Prabu Nagamasa. Luwe-luwe menawa pun bapa lan sliramu mung rong perkara mengkono blaka naga tatmala. Ya Rama iki kaya apa Rama? Ini tumrap kananing kayangan Sabda Pertala kinipun bapa dhewe. Aku dhewe sing yaiku njaga. Lah mula slirane tumuju ana negara Ngamarta kabarana kananing Kakang Ubratasena ya Werkudara. Apa kahanan sing cumanduk ana kayangan Sabta Pertala kene njaluk bantu pitulung supaya kananing garwane Mbah Ayumu ya Raden Werkudara iku menehi pepadang marang sing kena den arani Sabta Pertala kene. Ya yen kaya ngono Rama banget. Aku ngembun dawuh ning Rama, dina iki aku tak mangkat nang negara Ngamarta. Duh Kakang ngaturaken sedaya keciwasan Kakang.
bak satru raja niwaka iya pukulun yang onto bugo sareng sampun ngutus kananing ingkang putra Raden Nagatatmala lumawat wonten ing negari Nyamarta ngegal langken lumampah Sang Hananta Boga ngeningaken cipta ndunungaken kira-kira bebasan sekawan ingkang bineka sakjuga ingkang sinidikara panca driya kang kaesti tegesing panca lima indriya pengangen-angene Sang Pukulun Hananta Boga nuwun dumateng Gusti nggih Bathara Gung ingkang dedunung wonten ing saklebeting jantung ruktine ngangkah ngukut-ngukep Triloka kinukut jagat agung ginulung jagat alit kinukut sampun kelentu menika jagat swasana nanging jagate Hyang Anta Boga pribadi tondo katrima kananing panyuwunira Sang Hananta Boga pregolan kayangan Sabta Pertala tinutup dewa kelawan watu gilang kananing tumenggung Wingsantara lan Wadyabala mandheg greg wonten jabaning kayangan Sabta Pertala. Hananta Boga nata lungit kanan wah pregolan sing sampun kae kok situ ora ana sing kabeh tinutup karo dening watu gilang wah sepuri wah ora kena ora yen ngono becik aku tak bali ana negara pusar bumi wah sinun ngaturaken keniwasan sinun